Sewu, Pak, wingi aku nembe kena tilang, Bu. Tahu. Gara-garane teng perempatan lampu merah kudune mandek tapi aku nyelonong. Salah sal. Aku sing masuli kelalen jarku sampean sing masuli. Aja aja nyalakan kula, Mbak. Dan iki kadang-kadang Indonesia nanti ngerti kronologi ora TKP mboten sing disalahno kula kados niki critane, Mbak. Teng perempatan lampu merah kudune mandek tapi aku nyelonong. Aku disemprit dong sama Pak Polisi. Ujar kula sempritane Pak Polisi munine suwit-suwit. Ujar sempritane Pak Polisi munine tir. Saya dibawa tuh ke pinggir jalan, sampai di bawah jalan Pak Polisi menyambangi mobil kita, ngetuk jendela sopir kula tok tok tok, dibuka teng sopir kula mak seset. Pak Polisi ngendika, "Selamat siang, Pak Sopir." "Siang, Pak Polisi." "Mohon izin, kita akan ngecek surat-surat, boleh?" "Nanti, monggo monggo." Terus dan nggak ada, lengkap, Pak. "Semua aktif?" "Enggak, Pak." "Sabuk pengaman dipakai?" "Selalu, Pak." Kalau melu buka jendela, barang jendelanya tak buka, malah polisi ini kaget. Jebulnya mumpuni. Iki bocah sih seneng gawe gara-gara. Seneng ngomongin tapi ora bisa nglakoni. Ya sing mau ora? Gak Pak. Mana sihnya? Surat izin mencintaimu, Pak. Aku diseneni nang Pak Polisi, rasa guyonan aku takon tenanan de sing mau ora? Gak ada, Pak. Sing aktif? Aktif, Pak. Kowe ngerti kenapa kita tilang? Ngertos, Pak. Apa salahmu? Lampu merah nyerobot. Yang ngerti-ngerti lampu merah kena apa nyerobot? Aku mikir weruh ana polisi. Dene kakora aku ora nyerobot. Ini rata-rata manusia begitu. Gawe apik nek lagi ketok wong tok. Disiplin sama atasan tapi tidak disiplin sama yang di atas, mula sering gagal sebab ada dusta di antara kita. Tapi nun sewu, Bu Polisi, kula ndak pernah nyeroboti lampu merah. Justru kula nek nyerobot lampu merah nek lagi dikawal ning polisi. Dadi tak pikir tak rasa saprana saprene sing marai nyeroboti lampu merah jane polisi. Judulnya lempar batu sembunyi tangan. Wah, Kapolsek langsung pucet. Jebule buah Kapolsek pucet lagi karo ngapal no Tribrata. Kami polisi Indonesia satu, berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Dua, menjunjung tinggi kebenaran, keadilan, dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Tiga, kepingin tahu lanjutannya buah Kapolsek? Telu-telune nyong ngapal, tapi ngencana diundang nang markas jenengan. Sing dadi polisi ngati-hati malaikat saben detik mentelangi, sing dadi tentara ingat dunia sementara. Pak Danramil rak kalah dong. Pak Danramil langsung nyaut sabda marga. Satu, kami warga negara kesatuan Republik Indonesia yang bersendikan Pancasila. Dua, kami patriot Indonesia, pendukung serta pembela ideologi negara, bertanggung jawab dan tidak mengenal menyerah. Tiga, kami kesatria Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Tunggu lanjutannya Pak Tentara. Itu pitune nyong apa? Kan mau masuk maning. Nek diundang. Tentara.